yen jarene Darwin manungsa asale monyet nanging diparingi akal petik ketitik ala ketara serakah sifat si monyet yen memangan coprat capret kancane ble pada tuman karepe kabeh dicara raya mulane ya sinoksidong mulane ya sinoksidong aja pada tadi monyet. Suket godong iwak daging kambing kucing dipangan wong. Serakah sifat si monyet angger mangan coprat capret kancane ble pada tuman karepe kabeh dicarah raya mulane ya sinoksidong mulane ya sinoksidong aja pada tadi monyet. Suket godong iwak daging kambing kucing dipangan uwong. Peng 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 topeng monyet gawe aneh nyeret-teret nyet-nyet-nyet monyet topeng watu pasir rasane tongseng ana monyet topenge uwong topeng ucung katon monyetnya topeng ucung.